Esuk iki dina Jemuah Pahing, Cak. Iki wayahe ngalungi wedhus. Saurunge dikalungi, wedhuse iki diborahi dhisik ya, Cak. Apa iku ngalungi? Iya, iki lho, Cak, ngalungi. Kupat sing wis mateng dikalungno wedhuse. Duwene wedhus ya sing dikalungi wedhus, Cak. Nek duwene sapi ya sing dikalungi sapi. Iki kupate mung dienggo syarat ya, Cak. Dikalungno tok. Bar ngono iki engko ape dienggo kundangan utawa bancaan. Kurang gawe lepet, Cak, meng kupat tok soalé ora entuk janur. Kupat sing ape tak nggo kundangan iki tak iseni loro-loro, Cah, kaya ngene. Kundangane gentenan, Cah, engko ijol-ijolan kupat karo tanggane. Dadi tak siapno sik. Iki mau aku terus diceluk tanggaku, Cah, kon bancaan ning omahe. Dadi iki aku bancaan ning omahe tanggaku dhisik. Terus lanjut gentenan iki ape bancaan maro ning omahku, Cah. Nggo kupat gembrandul ngene iki wis biasa nek wayah ngalungi, Cah. Iye, seru le. Masih sing ora duwe sapi utawa wedhus, Cah, iki tetep meluk bancaan. Lho, bancaane ramene ngene. Piye ning nggonmu ana apa ora, Cah? Bancaan kaya ngene. Iki wujud syukure wong desa, Cah, rumatane wis bar dijak mergawe sawah.